Ya kana butuh ya kana sa'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki engko penyakitnya metu, baik penyakit medis maupun non medis metune dadi hawa, dadi iducuh, dadi banyu, dadi mutaglosor, dadi lendir sing mengkotrok dadi keringet. Ya nek sing kesurupan, sing kesusupan kok tak takonane. Lan utawa penyakit ujug-ujug ilang lap diangkat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wala taqu ma'allahi lana kharala illa wa kullu syai'in likunila wajha. Laul hukmu wa ilaihi turja'un. Ya Allah, ya Muhammad Rasulullah, ya Allah, ya Muhammad Habibullah, ya Allah, ya Muhammad Nabiullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Hadir. Niki make sing nambani langsung Gusti Allah cek ndang bar ndang wis urusane. Yen enek perang karo dukun, Gusti Allah kuwi duwe perangkat pasukan perang. Bangsaning wali-wali perang, bangsaning Jundullah, bangsaning malaikat Kafadoh, malaikat Jabaniyah, malaikat Mukorobin, pasukan berkuda, pasukan pedang, pasukan panah, pasukan cahaya, lan lintu-lintunipun pasukan yang belum dapat diidentifikasi jenis bentuknya. Sing penting niki mangke cawe-cawe tandang gawe brasta kejahatan makhluk langit makhluk bumi ingkang katujuaken dumateng panjenengan. Allah la ilaha illallah qayyum qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man ta'ala wa indahu allazi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi samawati wa la Ibnu Mawal Walalil Azim. Ya keluargamu ya, anakmu ya. Kenapa ini? Apa wi mutang? Kene yuk, kene yuk. Bak. Kene wedok kene. Kene pade. Kene. Resek. Kayak mantu tuh kayak. Yoga. Kene. Kayak. Si digarapi anak-anak gitu kena kabeh. Wes kene. Putune mboten. Apa kono siap-siap padha ya. Resek. Allah nyuwun tombo Gusti. Sak menika panjenengan jabut sedaya penyakit sinten kemawon ingkang berobat dhateng nggen kula sak menika. Allah. Oh. Cek. Tes. Metu. Trek.
sebelah Kang. Ditakoni urupan digawe apa wong iki? Digawe apa? Lara apa mati? Rup. Digawe apa? Ngomong. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wes metu mangap. Wow. Wakil gawe apa mati tuh? Ngomong. Gawe apa? Mau gawe mati kabeh sak keluarga. Anu masalah apa to iki? Karo iki wis sawi. Sama saya obo-obo karena banyak ngombe-ngombe. Kena sak keluarga nih. Ayo kerasake kabeh, kerasake. Loro dhewe ta. Ki kena sak keluarga iki kan, padha karo iki. Ayo, siji, loro, watuk yuk. Terus. Gua kesurupan lagi gue ya. Atau? Takmu ya? Takmu apa sih? Tak ya? Canai? Tak balik no yuk. Ayo wes persiapan ya. Pelang di singko. Langitnya buka, langitnya minyak. Pasukan perangnya Gusdala podo teko ning Paseban Agung Bumi Taman-Sari. Paseban Agung Bumi Taman-Sari cawe-cawe berasta kejahatan makhluk langit makhluk bumi kakak tujaka demateng pasien-pasien iki lho. Pateni kabeh ora peduli ku sapa sing ngongkon, sapa dukune, pira dhuwite ora urus. Sing penting dipateni ndang golek ana wong-wonge, golek ana dukune ya golek ana demi-demite dipateni kabeh. Dipateni kabeh saiki. Maju yuk, maju. Ini langsung perang masalahnya. Siji, loro, iki apamu iki? Bujine iki. Tenang ya, iki kena kabeh ya, jodi ya. Jangan. Sedot. Sedot. Ditakoni to arep digawe apa?
Sedot. Hus. Sedot. Ya rasanya Kang. Enteng Bang. Lemes. Ces. Bae. Ces. Tinggal mbok sikile kedeng. Tinggal kok. Sopo wae. Jauh karo iki, mesti perintah awak. Ngene Sedot. Hah. Kuwi drungur iki. Enteng Bang. Ditunggu lagi, izin ya. Ayo, pagi, restoran dulu. Mas. Program dia Bang. Sedot. Hah. Sedot. Sedot. Kira sana yuk. Kira sana. Enteng. Ayo kene. Tangan diangkat. Wah, yo beban demi Mbok Musa Indonesia dari situ. Iki pirang tahun larane? Paling dalam 1 tahun jam. Digini 10 tahun lebih. Biar sawi. Kresek. Biyu mripatmu kaya geni. Balung sungsum gak kerasa nek jeke kena sandet gak kerasa ta. Iya. Kok mencak-mencak. Kresek yo. Wes kresek neh, wes persiapan perang neh ya. Iki apa niki? Kenapa iki? Bisa kapal penggunaan bulan waduk kening mengeluarkan air ya. putra-putra itu betul apa Pak? Pulau benci kalau putra-putra itu. Lha apa? Digawe ngono. Aja dia apa? Iki lho Indonesia santet lho ning kene. Nyiprat ngene anak-anak. Paten iki kono nek anumu ujutun gemletak ya gak mbok layat ya. Aja mbok layat nek musuhe mbokmu mati. Kalau musuhe wis paham. Wis mbok omongno wong meneng wae. Astagfirullahaladzim. Tunggal getih bareng seneng. Tunggal getih. Kresek. Wes semuanya kresek. Niat ingsun balekno santet, rungane ya balekke. Ora nyare gak balekke. Ngantem kono langsung teksek mboten den. Kalau pasukan Godo wesi kuning rene kabeh. Pentungono musuh-musuh wong iki ngesake. Iki wis suwi 5 taun kena santet teng sedapur. Sing dirah kuwi patine. Gawe lara dhisik entek duwite ya ora. 5 tahun berobat. Iki wis nyukno kondi-kondi ndis mubeng kaya pitiran. Kayak pitiran ngene. Apa? Iku. Silate. Mandate akeh. Ini bikin total sih dari bapak ini. Iki. Segala kencang. Kasake wes, ngebesi kayu. Iki apamu iki? Iki yang raya kula. Ini geger anak tumbake. Isine ndruwone akeh. Gerak-gerak lho, piye rasane? Berat iki. Hah? Berat, tak eksekusi ya. Tapi emang bedane enak bedane apa enggak?
Gulung, lha kaya bidene piye? Nggih. Indue ning kene. Oh, ya. Berarti kakek obat lho. Saiki lho, ayo krasake siapa? Ini lho wong ndang metu. Kresek. Wong iki japakno to. Japakno iki. Kira apa mati? Kira apa? Kira apa? Rasanya siapa? Atau das? Nah. Ini dodone kata juga ya. Ces. Atau yo. Yang dodo metu kabeh. Iya, iya. Bisa apa jenenge? Sunati mulai. Sedap dok. Sana wis. Sedap. Terus sunati mulai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedap. Hah. Cepat-cepat nih. Akeh. Iki duwe iki. Duwe santet. Tak enteni metu kabeh. Nah. Itu jadi lendir, jadi itu, jadi banyu, jadi hawa, jadi keringat. Tapi rasanya apa Kang? Gerak no Kang, piye rasane? Awakmu piye? Enteng. Enteng ta garek bojomu iki. Ning uteke tak juga ning uteke. Rodok gladrah. Suwapet. Landep. Awas kelas iki. Oh. Ini ngutak kan. Jadi itu. Jadi banyu. Wallahu wallahu wallahu. Wallahu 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 wallahu. Kuntilanak banget. Kuntilanak. Datana wong iki. Bocah iki. Pateni. Ben loro. Duit entek. Dukune pira dukune? Akeh. Dukune pira? Sing ngongkon sapa? Kene Kang, kupingmu Kang. Kupingmu kene lho. Ben krungu. Sapa sing ngongkon? Apa? Sing gawe sapa sing ngongkon? Ndak kok anu iri wae wong iki. Lepasan cepat piye
wis nulungi kabeh. Wong gantung ditulungi. Lha kok mbok ganggu kongkon kowe. Aku diganggu anak. Dukune pira dukune akeh. Karo. Dukune pira? Ora. Bisa dhewe wonge. Wis nama tuh ya. Tak tahu nakang. Aku udah gegerui lho. Iya lho, tak juga ya kelasake. Wis ya, nek geger ya. Pakai dalan, Pi. Pakai dalan. Lewat kening kene. Cas. Itu kabeh. Kene ronge Kang. Ronge tak tutupe ya. Allah. Tutup. Obong kowe kok gak metu. Awas ya Kang. Jogen gurine Kang. Wedhus iku Kang. 1, 2, 3. Awas, cukup. Gurine tekan. Nah ngono. Kejer lah. Sing wetenge tak jukuke, enek tali poconge iki ya. Ya foto anakku kok diganggu. Sinten Mbah sinten iki? Aku mboke. Mbak. Anakku iki no sing cilik dhewe. Mbak sapa iki? Aku Mbak Morate. Aku bilang aku diganggu. Apamu Mbok Muraten? Heeh. Nanti gini dijak omongan. Kalau Mbah putumu kira Mbah. Dibutuhku. Nah. Kau ada ibar kabayo. Anakku sendiri dewi yo. Ojo lah ditukari karo dulur-dulurmu. Anakku iki dong Malah horor nih. Pengobatan horor nih. seneng. Ngobar iki awakmu ya kene. Ora ditulung. Yune mlaku kaya ditulung. Tulungin to le, tulungan. Lu masa iki ojo duduk deh. Wis ngene nang ngene putuku iki yo. Aku ngrasa ning kono. Sabar yo iku yo ngono yo nangis sing padha wae. Boleh kesenyan. Wah, ini kok udah melongso. Anakku jadi dewe ditukari. Iki desane di desane iki. Hah? Purworejo. Dayange sapa jenenge? Mbak Mas Sulaiman. Tak celuke Mbak Sulaiman ya. Cek ndang oleh tombo ya. Mbak Sulaiman. Lebet. Tes. Mbak Sulaiman. Assalamualaikum Mbak. Lah kok wis sepuh Mbak Sulaiman iki? Mbak Sulaiman. Assalamualaikum Mbak. Niki anak tulun jenengan nggih kasus kaya mekaten iki pemecahane pripun Mbah? Kula tanglet mawon. Kedah pripun iki? Dancakane napa mbung maca amalane napa? Napa Mbah? Sulaiman. Yo mikir bareng. Monggo Mbah matur Mbah. Pripun nih pemecahan jabane dibancake napa niki? Samatan napa pun? Pripun, Mbah? Ditungani ae. Didungani ae. Oh nggih. Terus nomor kalih ibadah pripun napa tirakate kedah pripun? Bocah iki no.
Ibadah saiki Kun ibadah terus ya mirip ya akeh. witi akeh. Tapi ya cobane akeh. Cobane akeh dari Mbah Sulaiman. Lah ngene iku pemecahane pripun sepatuse enggak tuntas. Aku ki ya didongane lho. Ya ngoten. Namun dipatekai. Aku dipatekai saiki. Patekai. Tapi lho saiki lho. Mangkane Nggih. sapa yang nyandang saiki ora iso. Saiki bangga urip. Urip nggih. Heeh. Nggih sampean lindungi Mbah nggih. Heeh karo wong tuane wedok ngidungi. Oh, itu mau. Heeh. Iki lho supados musik yang ndang bablas sang ini pripun. Lah musuhe paten ono ae. Ngono. Wis nang bar. Udah dosa niku. Heh, dosa urusane kono. Dosa urusan kono. Mbah Sulaiman iki contoh kok apik ora. Yang paten ndang ban ndang wis supaya musuh-musuh iki dibendu karo Gusti Allah. Gil ya. Gil. Setuju kan sampean? Nggih. Lah nek dipateni iki dipateni sak keluargane ya. Kulun nafsin dha'iqatul maut, kulun nafsin dha'iqatul maut. Dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng malaikat maut. Malaikat maut. Israel. Ugi dumateng Gusti Kanjeng Nabi Isa alaihi salam lahumul Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Dumateng pasukan-pasukan cahayane Gusti Allah supados mlebet ana ing badan wadhake sapa jenenge iki? Sunarti. Enggak wae wadem kan. Iki metu pro. Pasukan cahaya mlebet bes mangap yo, mangap. Enggak wae kademen. Mangap. Ces. Mbah niki demite Mbah Sulaiman demite sampean dhuwit kabeh betaten kuburan sedaya. Sedaya Mbah. Itu geger ngene sirah ngene weteng Mbah nggih. Sakniki Mbah. Mas. Sak dukune sampean cukup. Jak mati, aku sing ngongkon. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepas salatu Allah ilana khala ila ila wa furusyina lakum ila wajalul hukmu wa ilaihi turja'un. Mangap yo, mangap. Diombe lekat. Sapa bojomu jenenge? Sunarti. Sunarti mulih sing awake dibondo, sing jasate dibondo, sing sukmane disiksa, saiki ilang siksane. Wis ora dibondo meneh, lepas sing nglepasaken Gusti Allah Al-Fatihah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki sinten iki? Sapa ya aku ya? Sinten iki? Alhamdulillah ya Allah. Mulai. Alhamdulillah ya Allah. Kita wong tuwek mengawakmu Islam. Awas,